Ibu kita Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosene jurusan pedalangan isi Surakarta. Kaya ngono kuwi wis dosen dadi sinden walah. Lah iki sing jenenge waduh kedapet terus ngritil sing putri Seniwati. Kayane mlumpuk ngono kuwi tenan nggih luar biasa. Bu Kesi matur nuwun sudah bertahun-tahun mendampingi seorang Petruk anggenipun derek nyibaraken budaya golek susu lan uga SPP kangge putra-putramu kabeh kae. Ibu kita Sukesi Rahayu sarjana seni magister seni dosene jurusan pedalangan isi Surakarta. Kaya ngono kuwi wis dosen dadi sinden walah. Lah iki sing jenenge sing kakung seniman sing putri Seniwati. Kayane mlumpuk ngono kuwi tenan nggih luar biasa. Bu Kesi matur nuwun sudah bertahun-tahun mendampingi seorang Petruk anggenipun derek nyibaraken budaya golek susu lan uga SPP kangge putra-putramu kabeh kae.